songkok ame silat. Ayo kawan bahaya lo mas.
Ora iso, pakeme Jathil lho, Dra. Lah kuwi to. Jare dhewe kudu ora leh mengecewakan masyarakat kok. Iya, Mas. Perform sing apik. Iya, oke. Mari kita jadikan duet kita jadi duet spektakuler. Siap. Oke. Spesial 2022, setelane anyar. Thank you.
gali sih lo bu, gali sih.